Makanya ojo kuminter pinter, di atas pinter masih ada pinter. Okay. Itu aja. Niki ngeten, Mbah. Nyikapi tiang-tiang sing senengane nyalah-nyalahno ngoten niku, nyesat-nyesatno ngoten niku, nyirik-nyirikno kedai pripun dados tiang Jawi? Ya ki melek wong Jawa kan diarani ngalah. Liru ora kalah lho ya. Ih pasrah apa jare Gusti Allah. Makanya tembungi ngalah. Ngalah nggih. Tapi wong berhubung aku kuwi sik duwe nafsu ya le. Bisa ngalah. Ngaleh. Terus pindo ngalih, ping telune ngampuk. Ngantem ya. Oh iya wis ngono ki mau. Kan terbatas. Wes dintek nih opo sih ngarep di tekok ke? Niki pun anu kulo, pun mulai tentangan pertanyaan nih Mbah. Lo lembok torene cutel, mangkane akak-akak gak kene bundel ya? Mau tuh nih bagi. Wes kenyataannya orasi, lewis mentok nang Gusti Allah arep tekok nindine. Semua kehendak Allah. Makanya ojo kuminter pinter, di atas pinter masih ada pinter. Itu aja. Niki ngeten Mbah. Nyikapi tiang-tiang sing senengane nyalah-nyalah ngoten niku, nyesat-nyesat ngoten niku, nyirik-nyirik no, kedai pripun dados tiang Jawi? Ya ki melek wong Jawa kan diarani ngalah. Liru ora kalah lho ya. Ih pasrah apa jare Gusti Allah. Makanya tembungi ngalah. Ngalah nggih. Tapi wong berhubung aku kuwi sik duwe nafsu ya le. Bisa ngalah. Ngaleh. Terus pindo ngalih, ping telune ngampuk. Ngantem ya. Oh iya wis ngono ki mau. Kan terbatas gitu. Iya iya. Niki. Lah iki engko lek wis terakhir, lek wis cukup, tak dongani. Nggih, sekedap sak derenge didongani. Mangkane engko lek terakhir tak dongani. Nggih, sak derenge didongani, Mbah. Iya. Kan anu napa namine donga niku kadang kan sambat, Mbah. Nyuwun kan sambat. Wah. Dangkrik aku dungo yano ya ini orang dikabul-kabul no, karena kata ngerti niku ini yang dadosaken doa cepet terkabul niku asli ini nopo Mbah? Ya dungane sing rasa jati mau lelek dungane Mbah no tak kira ki nganu lek dungane dunyo kuwi mau orang dungo gur sekeliling dungane Mbah no dugo jagat sak isine bisa dibuktikan dungo jagat sak isine. Sekedap kalau kembali malih berarti ingkang ndadosaken doa terkabul apa ndak itu apa Mbah? Perilaku orangnya, keyakinan perilaku orangnya. Ya aku mau lek wong wis gelem nglakoni laku temen liwat dalan siji bener le, lek nganti sik kedusang-dusang ekonomine sik bejijatan berarti urung lakoni kuwi. Lah lek wis nglakoni kuwi lek nganti urung pas berarti kamu sih salah. Sip. Ini sih penting malih Mbah. Kata tiang laku spiritual, Yeah. Tapi urusan ekonomi ini dereng beres. Ini ku nasihatnya jenengan pripun. Lah, kuwi lek urung ekonomi ini urung beres, terus terbalik dadi kelakuan, terus dadi lakon, dadi omongan sing ora pas. Jadi laku, lek ilmu kita nemene kanthi laku, lele lakon ini ini saat ini iki menungso sak dunia iki mau lek digambar nih kegambaran lo ya iki gak harus pasti kaya dene wayang wayang Purwo iki mau kan deh diarani wayang Purwo iki wayang kawitan kapurwan lah wayang Purwo sing sak kotak iki mau kan pirang negara sak kotak iki mau kan yo lah kuwi purba wasesane nang dalange wah ruwame pinter enek sing sakti. Lah sakandene Durna iki biasane nyinyir ngono kae, lek digawe karo Janaka lek tresi gawe dalange sing delok ya ora oleh gugat. Manut ya, Pak? Lah ya manut. Wong sitok sak ngono kae guru omong jarine cangkeme dalang. Lah mangkane nalika aku kuwe urip iki diwayangne duwe lakon dewe-dewe jenenge ringgit. Ringgit.
Lah teko titipan cine nang alam rame iki mau urip di wayang ning duwe lakon. Sok lek bali aku kowe ya mesti diringgit. Ringgit iki kan miring ini. Nggih. Apa kira-kira dilumahne apa didekne? Diringgit, Pak. Ya iya. Nggih. Kula jane, Mbak. Kula jane tasik buta. Loh, saiki ngene iki, Le. Ki ora jare paman, Mbah No ki gelem turu lek wis ngantuk. Mboten. Tapi kanu standare jam 3. Nggih. Kula mboten lah. Enggak, lek jam 3 ki sik urung ngantuk ya diterusne. Lah lek wis ngantuk ya digletakne. Kuwi iso ngrasakne turu penak mangan enak. Nggih. Kula dalu niki asal kuwatah ilmu saking panjenengan, Mbah. Jane kula nutukno jam kali tasik sanggup, Mbah. Sak jane lho nggih. Sak jane tasik sanggup kula. Pertanyaan-pertanyaan nggih tasik kuwatah. Cuman kan ibarat mangan rawon iki nek kakehan ora enak, Mbah. Nah, malah muntah lho gak mlebu. Makane tapi ya, anu boleh iki ya kenyataan ya. Apa omongin Mbah No iki mau? Nggih. Ya kaya mas-mas iki ya. Nggih. Tak delok kan ya sing jeblok ya enak. Tapi ya akeh sing masuk. Terus terang. Gak semua bisa masuk terus terang. Oh nggih. Nek kula masuk, Mbah. Ya ngono tre yo ada ae. Mbah, anu oleh ngene ya, iki ya ora tedeng. Lenglek ora enek turun darah mengalir dari yange dulu, gak mungkin arepe golek Mbah No. Nggih nggih, Mbah nggih. Tebihe ngoten nggih, Mbah nggih. Nah, jadi ada darah mengalir. Kula wau anu Mbah, pas tasik ten kene kota niku. Heeh. Iki ora ndek nomor WA-ne, mboten gadah nomor telepone, yo nek. Lho Mbah No WA-ne. Nah nggih ngeten Mbah kula. Oh piye? Kula yo nek gelem wis dalu, mantun ngeten kula mendel Mbah. Kula mendel Mbah, mendel. Iki wong iku gelem to ora ngerti takoki. Gelem ngoten ya Mbah. Bah, lek Mbah No iki ya le ngene. Kuwi wis dadi sesanggan. Makane amanahe Mbah No. Kan ya iki mapane tentang tuntunan Jawa. Nggih. Tapi sing di trapne dulur-dulur kan perjalanane sing anu akeh-akeh. Nggih. Siji budayane, loro adate karo nyeritakne perjalanane. Lek Mbah No trap-trapane wong Jawa sembahyange wong Jawa ini kan jelas iso ngono lho. Terus waktu nih, gak sak wayah-wayah, sak ilinge. Sembayangnya tiang Jawi ini kan semedi niku Mbak. Iya. Mendel niku Mbak. Semedi. Mata niku misalnya mboten usah rapalan, mboten apa-apa nggih Mbak. Lah sing penting digoleki resike ngatine. Contoh saiki. Nggih. Mbah No 40 dina ora adus ya. Gek nangsor ya tempate ya ora layak. Gek jemek-jemekan. Nyatane manunggale ya iso iki lho. Terus nganti kiai kaji kan akeh sing padha rene, tak tekoki, tak kon jawab sing cara anu gak abal-abal, apa enake. Wis saiki sampean haji yo kono tujuan akhire apa? Lek omong istighroq, istighroq piye to? Ora pasrah. Nah, kan padha ya. Jalur Mbah No pasrah. Wis saiki jawaben kanthi jujur. Pasrah gek Mbah No nyawang gek tipi. Wong pirang-pirang desek-desekan uleng-ulengan roh lambe abang kira-kira iso hakiki apa ora aku kan. Terus jawabe ya jujur, tidak bisa. Oh cocok. Ngene lho le polahe. Mbah No ki dhewe tanpa kanthi nggih soruwit, nggih alas pisan. Golek hakiki angel aku kan ngono kan. Ngono lho le. Mbah niki nek mboten diwisi nggih nggih mboten barbar niki. Kuwi lek Mbah No arep mbote kono kula kepanggih jenengan niki tumbuh ketemu tutup cuwocok nggih. Ngeten mawon Mbah sakniki nyuwun tolong jenengan dongani nggih. Ya. Alis kalian kula dulur-dulur niki muter ten pundi-pundi. Iya, budal selamat balik selamat. Nggih. Ya wis. Saiki kene ya iki donga iki termasuk dulu donga alam seisinya gye. Jawabannya rahayu ya nggih dong kabeh iki enek enek sarana oh wis dicantolne iki iki mah iya Tuhan nah kudune ngebong dupa wong Jawa kok nggih Mbah heeh kan siap rahayu
Kurung enak kok donga sing ngetokne liyane mbakno. Kak Wobo Mas, kalau saya yang Jawa Tengah membaik foto-foto. Tapi kan kerekam kan? Kerekam kan? Gak, isi yang ini. Isi mau. Iya, kita ganti. Salam Rahayu. Salalahung alaihi salam. Sun ngasto daono kabeto semedi. Rahayu. Rahayu. Sele, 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 kan? Sudah cita. Kita lihat ini nah ya. Oke, monggo. Salam Rahayu. Wong wilaheng hong ma'arcana tamaya awi gena mastumama sidem upawasa siwa. Duhem sesembaning sungkem mugyo tinarimah dini sang yang kang murbeng gesang. Hantu osi yang kamirahan miwah kanugrahan. Muhung ingsun angan diko tanpa tumpah sepisan dadi datan mawulawali. Salalahu ngalaihi salam. Sun ngasto dahono kabeto semedi ing angkoso sun besem dupo kukuse kuponang dupo semedi mumbul dumatang hawiyat satulo ing angkoso. Kaki danyang, nyai danyang, ratuning danyang, uripe jim setan pri prayangan keblak kemamang lansak panunggalane kabeh umat ing sun. Josiro gendak ganggu gaya putu Adam. Keno bendu ning Allah. Dadi satru ning Allah. Sinaitan dining Allah. Yo aku yo Allah yo aku sejatine nuring Allah. Kanggulo suun ka iping kang moho kuoso kang wasani sekaping hurip. Sun miwiti sahadat panetepan otageman rogo kang jumeneng rohilapi sukmo. Kang ono teleng ingati urip pewayangane rohmu kamat lakuning roso. Kang dadila jering urip kang uripi kang wujud sampurnano Allah kang wujud. Sang Hyang Surya Candra Kartika Iwando Bantolo Dahono Samudra Maruta. Siro urip dating urip sipating urip gak iping urip afengaling urip gumelare jagat kang paring kuat bumi kang paring rejeki Allahumma ati luwe cipto langgeng mungkur jati sarining gampang gampang sak cipto rasa budi karsaku kolbu tulak balik ono ponco boyo kang songko wetan koro cono hoho no coroko putih rupane tinulak balio mangetan kol butulak bali ono ponco boyo kang songkolor lawa soto dodo to sowolo kuning rupane tinulak balio mangalor kol butulak bali ono ponco boyo kang songkokulon nyoyo jodo popo dojoyonyo abang rupane tinulak balio mangulon kol butula bali ono ponco boyo kang songko kidul ngoto bogomo mogo bodongo ireng rupane tinulak balio mangidul kol butula bali ono ponco boyo kang kongkong isor songgo buono tinulak ponco warno rupane tinulak o balio mangidul ngisor kol butula bali ono ponco boyo kang sungkondur tunggul buono pelangi rupane tinulak balio mandur kol butulak bali ono ponco boyo kang ono tengah suwung kang sejati nengono kang wonten dalu meniko mbasaino maparaken tentang ajaran Jawa tansah pinaringono selaman selumun selamet mugyo Banyuwangi harum Jawa Timur makmur Jawa Tengah beramana, Rahayu. Jawa Barat bermatabat, Rahayu. Indonesia jaya, Rahayu. Pancasila jiwa, Rahayu. NKRI langgeng abadi, Rahayu.
Benika tunggalika tujuan kita bersama. Rahayu. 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 Rahayu.